Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Para ibu sedaya jamaah pengawasan rutin Miftahul Jannah. Oh, sono jenenge pisan. Insyaallah nganu napa niku SKT-ne benjing kula aturaken nembe wau nyuwun tawasma ten ngene Mbah Lurah ampun. Sedanten pun persyaratannya benjing acara gamisan ten ngene Kemenak kula betos pindah. Niki kasuwun kintun doa nggih kangge Mas Avendra nggih, kangge khususipun Mas Avendra saha ibu-ipun saha abahipun saha sedaya usulihi wa ufuruihi mugi pinerengan sehat sedanten nggih, diparingi panjang umur, diparingi berkah umure nggih, diparingi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan putra ingkang didoaken saged dadosa putra ingkang saleh, saged migunani manfaati tumrape agama nusa lan bangsa. Amin Allahumma amin. Kangge kaperluan menika monggo sedaya ibu-ibu ingkang ngasta Al-Qur'an dipun bika surat Yusuf. Nggih, surat Yusuf. Kita ngalap berkahe Al-Qur'an surat Yusuf. Mangke mboten danten diwaos, mboten. Nggih, juse 12. Surat 12. Nggih. Surat Yusuf, Bang. Nggih. Juse 12 surate nggih 12 sami. Ya, kula aturaken tata caranipun nggih. Kita ngalap berkah saking tawasul dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama, lajeng ngalap barokah tafaulan saking awalipun surat Yusuf nggih niku ayat setunggal mangke diwaos sareng-sareng monggo jenengan maos ayat 1 ngantos ayat 6 nggih. Mangke kula paringi kode ayat 1 sampai ayat 6 nggih, ditengeri nggih. Lajeng mantun ngonten dibikak juz 16 langsung mangke sabadane niku ditengeri riyen. Nggih, 1 sampai 6. Juz 16 surate Maryam. Nggih, juz 16 surate Maryam. Nggih, namung kalih niku mawon, namung kalih. Ingkang diwaos niki rada kathah sing niki. Ayat 1 sampai ayat 11. Nggih. Ayat 1 sampai 11. Sampai ain niku lho, nggih tengaren ben gampang jenengan ngantos nggih ruku, ngantos ruku. Nggih. Pun badhe ngonten kula sakle enggak ada wawasan piyambak niki makane kula tandai niki. Niki kula tandai kula maos piyambak jenengan mau tugasnya maos awal surat Yusuf 1 sampai 6, awal surat Maryam 1 sampai 14. Nah, bar ngoten insyaallah kula nggih pun mantun. Mangke nggih lajeng dilajengaken surat Al-Qadr mangke kados biasa mboten usah dibukakan pun apal nggih. Surat Al-Qadr urutane surat niki napa Al-Insyirah riyen mangke Alam Nasrah. Alam Nasrah, Al-Qadr, Al-Ikhlas ping 3, Al-Falaq An-Nas, lajeng ayat kursi. Mantun nonton doa, nonton mawon. Nggih. Pokoke tugas jenengan kali niku mawon nggih. Mangko badhe niku mantune insyaallah sami kali kula. Mantun sami kali kula langsung kula pimpin mau surat Al-Insyirah mangke sak badane niki. Sampun nggih? Ditandai antara surat Yusuf kali Maryam ditengeri ben mangke nilaine sareng-sareng. Ngoten nggih. Sing kula tawasul riyin. Wau kan hajati kangge Mas Avendra nggih, sedaya khususipun kangge Mas Avendra. Umumipun kangge sedaya bapak ibune nggih, sedaya mbah-mbahe, sedaya keturunane lan keluargane, lan umumipun malih kangge mugi-mugi lumeber nggih dumateng kita sedaya ingkang rawuh niki
lumeber dumateng putra-putri kita sedaya, anak turun kita, keluarga kita sedaya, usulihim wa furuhim. Ala hadiniyah wa ala kulli natin sholihah wa ala kulli ma nawa salafuna sholih. Allahumma inna natawassalu wa natawajjahu ila wajhikal karim bijahil nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa jami' tabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil jami'il ulama'il 'amilin wa syuhada was salihin wal musannifin wal qurrafal sirin wa ulama'il mujtahidin khususan Imam Abi Hanifah wa Imam Malik wa Imam Syafi'i wa Imam Hanbali wa Imam Abil Hasan al-Asy'ari wa Imam Abi Mansur al-Maturidi wa Imam Al-Ghazali wa Mujannad al-Baghdadi wa ila jami'il awliya khuna Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu wa khuna Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu wa fi Indonesia kullihim jami'i masyayikhna syayikhna Sa'd bin Sadad jami'i dalam midadina wa azwajihim wa auladihim wa dzurriyyatihim mawsun abaina wa ummahatina wa jaddatina wa amamina wa ammatina wa akhwalina wa khaladina wa usulina wa furu'ina wa man intasaba bina sunnatina wa dun huquqi alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal minhum wal amwat wa khususan ila ruhi wa jasadi wa akli wa qalbi Mas Avendra. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam dibuka surat Maryam. Bismillahirrahmanirrahim.
الظالمين إلا تبارك بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات تطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها عندك على درجات تبلغنا بها
أنصر الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما دائما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستنصر الغمام بالخير كل محمد ونفاس بعدد كل معلوم لك اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وشدة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار ومفاد الحساب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا خصوصا مسافندنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا وجماعتنا وتلاميذنا من أهل العلم والعمل ومن أهل الصلاة ومن أهل الزكاة ومن أهل الصيام ومن أهل القيام ومن أهل الحج والعمرة ومن أهل القرآن ومن أهل الصيام ومن الصابرين ومن الشاكرين ومن المتوكلين ومن الصابرين ومن الخاضعين ومن المتوكلين ومن الصابرين ومن المحبين إليك يا الله ومن المحبين إلى رسولك محمد صلى الله عليه وسلم إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا منورا وعقلا ذكيا ولسانا ذاكرا وبدنا صفيفا وعلما نافعا وعملا مقبولا وولدا صالحا ورزقا حلالا واسعا باركا أينما كنا إنك على كل شيء قدير اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإحسان اللهم اختم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة وزيادة اللهم إنا نتوسل ونتوجه إلى وجهك الكريم بجاه النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة والمقربين ولجميع التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والعاملين والشهداء والصالحين والصالحين والمخلصين علماء المجتهدين خصوصا إمام أبي حنيفة وإمام مالك وإمام الشافعي وإمام حنبلي وإمام أبي الحسن الأشعري وإمام أبي منصور الماتريدي وإمام الغزالي وإمام البغدادي وإلى جميع الأولياء خصنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه خصنا الشيخ الحسن الشاذلي رضي الله عنه ولسنا في إندونيسيا كلهم جميع مشايخنا جميع مشايخ مساعد جميع تلاميذنا وأزواجهم وأولادهم وذريتهم وجميع آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأصولنا وفروعنا ومن انتسب بنا استنقينا وتنقض علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ونخص خصوصا إلى روحي وجسدي وقلبي وعقلي Mas Afendra Allahumma taqabbal minna innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir bihaqqil basyirin nadhir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil musallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim alhamdulillahi rabbil alamin ya na'budu wa nasta'inu amin. Alhamdulillah sampun bakto wawasan doa kangge khususipun Mas Afendra mugi-mugi lumeber dumateng sedaya putra-putri kita, keturunan kita dados putra-putri ingkang saleh salihah migunani manfaati barokai tumraping agama nusa lan bangsa. Para bapak, para ibu, kok bapak sih. Bapak satu bapak. Kula. Arep ingkang kula hormati wau nggih ngapunten ingkang jenengan waos kan surat kalih wau. Nggih niku mawon dipek ndase sik. Karena lek sedanten nggih mboten ngatasi wektale nggih. Malah yudraku kulu la yudraku kulu nek ga esuk kabeh ya cukup ndak setok pokoke cukup sebagian. Lajeng wau niki beberapa kula batesi
ingkang kula waos piyambak niki, kula waca piyambak niki ada beberapa surat sing ten Quran niku saged damel tafaulan. Tafaulan niku dipendhet berkah. Jadi Quran niku memang Masya Allah nggih. Nggih dados tombo nggih saged syifaan nggih saged. Dados pedoman hidup niki memang utama. Pedoman hidupe kita tiang Islam niku ngangge niki. Hukum-hukum sedanten damel niki. Termasuk kita mendet ibaroh-ibaroh, mendet tulodo-tulodo, keteladanan ugi saged saking niki. Dan Quran niki ada beberapa secara spesifik nama surat. Kulepek napa surat. Nek ayate akeh sangat. Kuwata sangat. Makanya kulepek nama surat. Ada beberapa nama surat niku sing dipendet saking keteladanan-keteladanan ten keluarga utawa ten gene putra-putri. Utawa ten putra-putri. Beberapa nggih. Pertama wau ingkang kula waos niku awale surat Ali Imran. Kenging napa kok Ali Imran? Mergi Ali Imran niku satu-satunya surat sing jeneng keluarga. Nggih, jeneng keluarga niku mboten Ali Imran. Ali napa nami Ali? Ali niku artinya kan keluarga. Mboten nambe ain tapi ngangge hamzah. Hamzah lam Imran wonten. Keluargane Imran. Karena Imran niki barokai sangat saestu. Karena putra-putrane niki soleh soliha saestu Imron niki sehingga napa niki patut kita damel contoh niku kan Imron niki nggadahi garwa namine Sayyidah Hana sing mangke gadah putri namine Sayyidah Maryam sing Maryam niku mangke ngelairaken Nabi Rasul nggih niku Nabi Isa alaihis salam niku saestu keluargane nggih sakinah mawaddah warahmah, putrane nggih saleh solihah sedanten. Lah niki sing saged kita pendet tuladone. Enten kesabarane nggih, enten diuji kali Allah. Terus wau sing nomor kali ingkang kula waos surat Yunus. Nah, niku nggih salah satu nama nabi yang dibuat sebagai nama surat niku surat Yunus. Sing diuji Allah kangge kaum sing zalim tapi kemudian alhamdulillah kaumnya saged pikantuk hidayah terus balik nih niku saged dipendet tulodo. Ugi surat Hud terus wau sing ingkang jenengan waos nggih surat Yusuf sing pun terkenal niku masyaallah. Lajeng surat Ibrahim niki malah mbae para nabi, Abul Anbiya. Para nabi-nabi niku punjere tenggene Nabi Ibrahim. Lajeng sing kula waos malih sami kados jenengan wau nggih niku surat Maryam. Karena Maryam itu satu-satunya perempuan yang dijadikan nama perempuan yang dijadikan nama surat. Namung Maryam. Niku hebate Sayyidah Maryam. Bahkan Sayyidah Maryam niku termasuk salah satu dari dua wanita sempurna di dunia. Munggo ya hadis sahih. Enten sing matur sekawan, enten sing satu riwayat nyebut kali. Lek nyebut kali niku dadi sing sempurna niku Sayyidah Maryam ibuke Nabi Isa kali Sayyidah Asiyah bojone Fir'aun. Niku nggih sempurna saestu. Nek hitungane sekawan berarti termasuk Sayyidah Khadijah garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali putrine Sayyidah Fatimah. Lajeng ingkang kula waos malih niku surat Toha. Surat Toha niku nama nabi. Nabi sinten sing disebut Toha yo? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad niku salah satu namane niku Toha. Dadi Toha niku nama Nabi Muhammad niku. Ten Quran niku mangke enten nama surat Muhammad, enten nggih? Ten Quran niku enten nama surat Muhammad, tapi nggih enten nama surat Toha. Sing Toha niku yo Nabi Muhammad niku. Toha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa. Toha he Toha sampean tak duni Quran. Sapa sing diduduk Quran? Ya Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya Toha itu nama lain. Dadi namae Kanjeng Nabi niku ten setunggal riwayat nggih niku kaliatus setunggal. Namine Kanjeng Nabi Muhammad itu kaliatus setunggal. Di antarane niku nggih Toha niki. Lajeng ingkang kula waos malih niku surat Al-Anbiya, kumpulan para nabi. Niki kita ngalap tulodo nggih, ngalap barokah. Mugi-mugi putra-putri kita saged neladani para nabi sing dadi figur keteladanan para nabi. Lajeng ugi ingkang kula waos sing terkenal paling nggih surat Luqman. Nah, surat Luqman iki nggih kata didamel
tabarukan tafaulan. Nek pas wayahe bobot niku kan ngatah-ngatahaken mau surat Yusuf, surat Maryam, surat Luqman. Ndongakno putra niku ket mulai kapan sakjane? Ndongakno putra ket mulai kapan? Sakjane. Sakjane ket mulai bujang. Nggih, sakjane ket mulai bujang lho nggih. Kula didhawuhi kalih kyai kula, awakmu iku nek ndonga aja kanggo awakmu dhewe, ya ndongakno anakmu. Kula nggih rada muskil. Bojo ae urung kowe. Ndongakno anak. Lho, nggih, karena Quran nggih ngajari Rabbi habli minas sholihin. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Niku doa mboten namung diwaos tiyang sing bebojoan tok. Joko Prawan kongkon maos doa niku. Artine nek napa niku dereng duwe garwa, ndonga niku ben gadah anak soleh, berarti kali Allah dikabulno sak paket. Yo bojone yo anake ngono carane Allah niku. Mboten bertele-tele langsung. Ya Allah kula nyuwun anak ingkang soleh lho. Arek perawan, arek Joko kok njaluk donga anak soleh. Berarti njaluk dongane sak paket. Yo bojone soleh solihah, yo nangkep dadosa putra ingkang soleh. Makane ndongakno anak niku ket mulai perawan Joko. Mangke terus hamil, ndongakno malih tambah kenceng malih. Tambah kenceng malih kados napa Nabi Zakaria. Niku ndongakno terus ya Allah nyuwun putra sampai empun sepuh nembe diparingi putra nggih niku Nabi Yahya. Nabi Ibrahim niku nggih dangu nyuwun putra niku nembe diparingi putra Nabi Ismail, lajeng disusul Nabi Ishak. Ndongakno ket mulai napa niku Joko. Kemudian nikah meskipun dereng gadah putra ndonga terus mboten napa. Lah Pak nek umpama aku wis kabeh. Aku wis gak pengen duwe anak. Mosok jek ndongakno anak tetep karena arti anak niku teng Quran boten namung langsung anak kandung, tapi termasuk putu, termasuk keturunan. Dados kita ndonga anak niku boten anak sing punjer langsung tok niki, tapi sak turune niki sing kita dongaaken. Dados meskipun ngapunten kita enggak ada anak namung setunggal, wis aku siji ae wis mari utawa loro ae wis langsung kabeh ngoten. Tetep ndongakno anak kan meskipun anak mangke pun rumah tangga pun tetep didongakno karena mangke ndongakno putu-putune ngandhape niku nggih. Dan Luqman niki satu-satunya nama sing selain nabi selangkung tapi dilebetno dadi nama surat mergo akhlake sae, keteladanane sae. Lajeng ugi malih surat Yasin. Yasin wau kula waos. Lah surat Yasin niku nggih nama nabi sinten? Nggih Nabi Muhammad. Nabi Muhammad niku nama laine ya Yasin. Dadi sing jenengan waos ben malam Jumat niku nama surat Yasin niku asmane Nabi Muhammad niku. Kanjeng Nabi Muhammad niku di Quran ada berapa nama? Nek ngitung jeneng surat mboten namung surat Muhammad to. Nggih enten surat Toha, nggih enten surat napa? Yasin sami. Lajeng ingkang kula waos malih badhe Yasin nggih niku surat Muhammad niku, lajeng sing terakhir surat Nuh tenggene juz 29. Lah niku sedanten diwaos kangge tafaulan. Mboten saged nek diwaos kuwabe sakniki mboten mantun. Isoke magrib marine. Ya sida kemeng. Nggih. Ya khataman tenan. Lah wau nggih ndongakno putra niku ket mulai bujang utawa prawan Joko ndongakno. Ketika hamil ndongakno kados Nabi Zakaria meskipun dereng gak ada putra ndongakno. Ketika hamil Sayyidah Hawa nggih Ibu Hawa niku lho. Nabi Adam nggih ndongakno. Bahkan falamma asqalat da'awallaha rabbi. Ya Allah, muga-muga kula pikantuk anak sing saleh. Niku dongane Nabi Adam cekak niku. Lah kali wong Jawa digawe acara napa Bu? Nek 3 wulanan niku. Petang wulan nggih. Ya, petang wulan. Nggih, sing paling krusial nih, sing paling krusial niku di usia menjelang 4 bulan atau 120 ha. Nek iso sadurunge napa 119 napa 118. Mapak nek saged. Karena napa mangke 120 hari tet niku mangke dikirimi nyawa
saking Allah, ditiupno nyawa. Dititipno malaikat niku. Tur ditulisno takdir sekawan. Ditulisno umure piro, rezekine piro, amale ya apa piro, terus engko matine dadi wong bejo apa cilaka. Niku sekawan niki dicatet pas wae 100 kali dosa. Makane lek saged sadurunge 100 kali dosa nimbali Pak Idam. Pak Idam niki pun badhe siap didongakno sareng karena nek donga izin gak kuat wonten lho njaluk kanca tapi yo sing paling pokok nggih ibuke kali pake tetep ndonga wonten nggih karena Nabi Adam nggih nyuntuhi ngoten mangke pun lahir ndonga malih isti'adzah termasuk kados sing dilampahi Sayyidah Hanah niku wau Ali Imran niku garwane Imran nggih niku Sayyidah Hanah pas wayahe lahir Sayyidah Maryam meskipun rada kecelik karena pengine kan anake putra pengine muharraron pengine ku anake lanang ben mangke saged napa niku bekti ten ngene Masjidil Aqsa pengine ngonten tapi dilalah lahire putri akhirnya tetap ditungano isti'adzah bahkan satu-satunya bayi sing lahir tanpa digodho setan munggo riwayat Kanjeng Nabi niku nggih Sayyidah Maryam lahir mboten digodho setan. Rata-rata kita niku lahir procot digodho setan, makane nangis. Nangis. Lahir pertama niku. Jenengan nate ngrasakno bayi nangis nang weteng. Padahal 9 wulan niku. Gak oleh dulinan, gak oleh bal-balan. Lah, gak oleh HP, tapi ra tau nangis nang jero weteng. Mergo mboten digodho. Ya tapi kan mboten nangis. Mboten nangis. Niku kan mergo sesek. Jenengan kewareken. Samengis. Wong bapake ya pola, mosok anake kok kon meneng. Wong bapake ya pola. Wong gawene pola. Nah, tapi kan mboten nangis, mboten digodho setan. Lah pas lahir kaget, donya kok koyo ngene. Digodho setan, apa malih sing digodho imane. Lare bayi ini digodho imane, dipeden-wedeni. Alhamdulillah bapake sing ngerti napa mbae terus ngadani. Jenengan riyen putrane sing ngandani pake napa mbae? Pake ya alhamdulillah. Meskipun mbae mboten napa-napa, mboten kudu wajib. Nah nek pake terus mari ngono lagi dadi TKI kan nggih mboten saged. Tapi umpami saged nggih langkung sae. Lah niku kita dongaaken terus. Terus wau kan sampun lahir Mas Avendra niki nek saged nggih pesen kula. Ibuke sing paling punjer niki ibuke saestu. Bapake yo ndongakno, tapi tugas utamanya kan pados nafkah tugas utama. Aja sampai kerepotan donga sampai gak sempet pados nafkah. Mangke sing bagian donga ibu, bagi tugas. Nah ibuke niki ijazah para kiai nek saged diusik-usik bun-bunane kali diwaosaken wau sing kita waos sareng-sareng wau surat Al-Qadr. Inna anzalnahu fi minimal ping 1. Syukur-syukur saged ping 3, syukur-syukur saged ping 11. Saged nggih tiap hari diusik-usik bun-bunane. Putra kula lek badhe budal sekolah niku disebul sik kare bojo kula. Aku yo njaluk disebul yo. Cuma beda rasane. Larane tak kon budal sik. Tak nyebul dhewe. Nggih, dadi badhe kok setiap hari nek saged napa dalu. Termasuk dodone niki. Putu nggih saged. Saged nggih. Putu niki saged bun-bunane kali dadane. Masyaallah nggih. Nggih ngenten Bu, surat Al-Qadr niku kan nyeritakno tumurune Al-Qur'an. Jadi kita niku ndonga nang Allah lantaran mau surat Al-Qadr, ya Allah jenengan turunaken Quran ten putra kula, ten putu kula niki, ten bun-bunane kali ten manahe. Sehingga uteke atine isine Al-Qur'an. Nek putra kita uteke atine pun isine Quran, insyaallah dijaga Allah. Insyaallah nakal ora nemen-nemen. Bahkan para kiai, para ulama niku jamin insyaallah dijaga Allah saking penyakit zina. Penyakit zina. Niku salah satu bentenge surat Al-Qadr.
Karena penyakit zina kan masya Allah gitu, anak muda sekarang itu gak karu-karuan. Gaya pacaran ini ku gak karu-karuan. Zamannya jenengan pacaran niku surat-suratan ku sawenenge ra eram. Ngono wis nginang ngene wis. Zaman saiki wis ra karuan wis goncengan wis rono-rono nggih macem-macem. Lah niki kita nyuwun reksa saking Allah, muga-muga putra-putri kita, keturunan kita dijaga saking penyakit zina. Salah setunggale nggih pendidikan, ilmu penting nggih niku nggih mboten kalah penting. Termasuk kangge ikhtiar doa. Wau mbun-bunane kalih manahe dilus-lus, kalih diwaosaken surat Al-Qadr. Pisan mawon mboten napa-napa. Syukur-syukur nek ibu-ibu Masya Allah niku sampai masane wetone jos. Nek kula ngapunten dereng saged saya. Kula mboten betah luwe. Tapi nek jenengan sing betah tirakat monggo dipasani. Diniati sunat nirakati putra-putrine, nirakati putune termasuk mboten napa-napa. Nah, pancen sing luwih panjer niku ibu utawa mbah putri niku. Dungane luwih nanti. Muga-muga kita sedaya direksa Allah, dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah lan putra-putri keturunan kita seduanten didadosaken putra-putri ingkang saleh salihah, manfaati migunani barokahi tumrapin agama lan iso bangsa. Ngapunten nggih ingkang napa nek menawi wonten klentu-klentune kula tutup subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.